Suwarep tata pita waninggih negari pundita kang kaekwati dasa purwa. Eka marang sawijadri dasa 10 purwa wiwitan. Sanadyan to kathatita ing Jawata ingkang kahungkulaning akasa sinangga ing Pratiwi kinabiting samudra kathah ingkang samyawanggana raras. Ananging tatan katinegari ingkang kinupit ing dalu mangke pundita nagari satunggal darabya nama sadasa. Ika Tama Panboya muhung nagari ing Astina. Ya nagari ing gajah uya ya gajah ahwaya ya gajah waya ya liman benawi. Mila hawasta nagari ing Astina ing unikang yasa jejuluk Prabu Hastimurti. Gajah uya gajah ahwaya gajah waya liman benawi. Sadèrèngé dumadi projek di papaning kono dukunane tilas kedhatoning Dewi Pangga. Kinarya bubukaning kandha tuhuang upadyan kari 100 tanantu kekalih 1000 tanjangkep sadasa. Dasar nagara panjang marang apunjung pasir wukir loh jinawi gemaharipah karto Toraharja. Jaranya kang mangkono panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawani. Pasir samudra wukir gunung tunegari ngkuraken pagunungan ngiringaken benawi nengenaken pasawahan ngayunaken bandaran gedhe. Loh tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah ingkang sarwa tinuku. Gemah kathahing para jalma ngamonca ingkang samyawis mlebeting praja katingal jejel apepet. Haben juke tepung tritis papan wiyar katingal rupa injawet saking raharjaning negari. Ripah tondhola kuning para dagang layar nanggoda kang samya lumintir siang tanah piratri ndalitri datan wonten kendhati labetan wonten sang sayaning dedalan. Karta tondo kawula padusulan samya ayem tentremati mungku pangulang ketanen. Pite wentan wonten cilancangan wanci awanak lering pangonan surupe ngareka wangsul marang kandhange dewi-dewi. Datan wonten carane kandhang nganggo pepalang lawang kinancingan labetan wonten Dursila Judi. Araharja diping parang muka para mantri bupati samya kontap kautamani. Dibya Wirutama limpating kawula tansah junjung luhuring Sang Nata lan mulyaning nagari Ngastina. Dasar nagari Ngastina gedhe obore. Padang jagate dhuwur kuku adoh marang kuncarane tur kasusura ing manca praja. Datan mitungaken negari kanan kiring kang samya sumuyut nadyan tanah sabarang kathah ingkang samya sumawita panjinawan bondo yuda mung keyung-yun pepeyaning kautaman. Pendhantara mangsa samya pasok bulu bukti kang wujude glondhong pengareng-areng. Peni oraja peni guru bakal guru dadi ngaturaken putri tandha lintuning sih katresnan. Onang tinucapna jujulu ing Sang Nata ing ngangrengani praja wusana pilahane dewi-dewi yen kethek paragusa buta raksasa pandhita peparab dewa wisik. Menawa ratu menang jejuluk. Jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Prabu Jaka Pitana. Ya Prabu Jaya Pitana. Sri Gendari Suta. Dreswarastra Siwi. Prabu Kurupati, ya Prabu Kurawendra. Mila jejuluk Prabu Duryudana pranyata nalindra sing pamuja. Jaka Pitana dunalika taksis Jaka sampun mengku negari. Jaya Pitana ratu dadi musikaning para prajurit anggen dari Suta Sang Nata ya gandeng Dewi Gendari.
Tresna Siwi Sang Prabu Yoganing Nerpati Trestarata Gurupati Sanata Dadyasa petang suling para darah guru Korawendra ngratoni kadang sados ingkang sinasapan manudya sajigaya iku Dewi Dursilawati ingkang sampun dhawuh lawan Sang Adipati Jayadrata. Nalendra ngastina mahamektane wita dharma hita sara hita sama hita lirik karamlah kapanditan aramlah pangadilan sengsem kaprajuritan maras sujring tata krami Narendra guna hinga guna tangenda gunaning jalmi luhur tatan ngungkul-ungkuli handap tan kasoreng sesami lalabetaning sanata paring sandang kawutan awet pangan wong kaluwen tulung teken wong kalunyon maluyake wong sakit kinarya suka sagung kang samya ketaman prihatin sarta ngasta samubita dana denda lampahing pangat dilanindaken dana wesiasat lirit datan nambau kabine Jerwa selores kapidana datan mamiwiki ringa-ringa sanadyan santonom yang warga pinatrapaning pamisisa Narendra Mahamekbar Budi Bawaleksa lire berbudi angganjaring mula wisuda Bawaleksana apa ingkang kadhawake datan kingingun tetep lampahan Lamun to ginunggung ngeluhuring sang nata lan wiyaring jajahan kaya saratri datan wonten pedhoti pinunggel kang amur wengkawi sinigek nuju hari Respati sang nata miyos siniwakaning stinggil binaturata lenggahaning dampar denta ingkang pinalipit kancana pinating nawarna kagelaran permadani sinebaran sari-sari gnanda widul sacepat kasturi kahayap poromban kang samya ngampil lupacara bebek mas mentok mas banyak dalang sawunggaling harta walika kacumas dipaing ingkang sarwaretna katingal sang nata kinebutan lar dadak kanan tanah pikir ingkang ngas ngambar gantaning sang nata ngantya prateng panguraan sirna kamanungsan Candra panyayap sang hyang prapancana ngejawantah kahayap para hapsari arep sidhem permanem Tanono bane walang salisi kegodhongan datan obah samirana tan lumampah mung lamat kapiyarsa swaraning pradangga ngrangin binarung pangli ing Wijuwati tetiga kasambet ocengku kila kang mencok ing waringin kabarung purabdi kriya gemblak pandhe kending kemasan hanambut karyane sowang-sowang pating calang kring imbal gantil limandya raga ora dadi saur malah dadi asri senen jroning pasewakan nalika samono sapa to kang kepareng cinaket lenggah lawan sanataning inggih menika to warnane pandhita ing saka lima peparab Dayawang Druna ya Dayawang Gumbayana Baradwaja putra ya Sang Wipra ya Sang Waradwija ya Sang Reksi ya Sang Watakresi pandhita limpat pasanging ngraita lebda marang Widangga mila anggung dadi paran pitaken ana wonten Garing Astina semambung pungkur yayah praitna kewen inggih menika ta warnane Narendra nganggo jejuluk Sang Nerpati Basukarna ya Nerpati Surya Putra Bismantaka tali Dharma Prita putra Harka Suta ya Sang Surya Atmaja Branyak pesmene receh pangandikaning udanasi pengawak menjangan ketawang turtos kimandra guna prawira jayeng palugun sawetawis lenggahing sang katong katungka gedhering jawi katingal suwaning patih Harya Sang Kuning kang sampun nderekaken Narendra Ndhurawati Prabu Sri Bathara Kresna minggah mring stinggil kadgata wenggali Prabu Duryudana sigra nanggapi dhateng rawi punika ngrakana ting Ndhurawati
Sri Ngastina Prabu Duryudana alon ngandikan nira Ariningsun Werkudara den kapareng kene si Harya Sena Hanjujug Dahyang Durna Risaksana mangenjali Werkudara rinangkul ngayane Yata wau Prabu Suyudana ngandika winara ing semu kampil benjang dehulun panamung amundi sabdon jengrama
rinembak urmuhun mring kadang soto Kurawa mring kadang soto Kurawa kadi Maraga kang yogiwa kang pinangya jiwangga dereng dangu sarawuh paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Beri paduka kula ngaturaken pasgahan panagrami Brembagi. Mugi konjuk wonten ing sahandhap wadanipun paduka Koko Prabu ing Dwarawati ingkang katemben rawuh. Kawula nuwun inggih Yayi Prabu. Dateng kajahat katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka Yayi Prabu. Namung wangsul puja pangastawanipun ingkang ngaraka ing Dwarawati. Mugi katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Nggih, Koko Prabu. Kacadhung tangan kekalih. Kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paribih. Paring pangestu saking paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Mboten langkung mugi dipun sekecaken anggen paduka pinarak lenggah Koko Prabu. Yayi Prabu kados boten kirang prayogi anggen kula marak wonten ngarsa paduka Yayi Prabu. Kawula nuwun. Paman Patih Harya Sangkuni padha raharja sowanmu paman. Kula nuwun inggih sinuwun dhateng kapundi paring Brembagi paduka ingkang sinuwun. Wangsul sungkem kula mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pepada kawula nuwun. Paman Patih wis manira tampa tibas padha-padha sungkeming pekenira paman. Mara prayoga wangkulira ngadhep ana ngarsa manira paman Harya. Kawula nuwun kados mboten kirang prayogi anggen kula marak wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Oh, lole sumoranti ning dumpul wana dadi alas dadi wana nyebepek wela pregantel buntut kisah dengan ana mripat yen dipandeng ora kuat dogrek kawula nuwun dereng dangu rawuh paduka sinuwuning Dwarawati kula ngaturaken pasgahan panakrami mugi konjuk wonten rasa paduka sinuwuning Dwarawati. Paman Penemban Begawan Durna sampun kula tampi paring perbaginipun sing ngandika Paman Penemban.
Sareh ning jingatika satunggiling pendhita kula mboten wajib nyaosi pangestu namung wangsul bekti kula katur paman Premban. Oh inggih sampun kula tampi dawah sami-sami dadosaken gembiraning manah paduka maringaken pangabekti dhateng pun bapa. Mugi dipun sikecaken anggen paduka pinarak lenggah sinuwun. Penemban Begawan Duna inggih kados boten kirang prayogi. Adisuni padha raja Yayadipati Harya Sangguni. Iya Kakang Premban wis tak tampa paring permbagi jengandika Kakang Rubaya. Taklimku katur. Ya wis tak tampa Yayadipati. Prayoga nanggon mengadep. Iya kaya kurang prayoga wakni. Pokok Prabu kula mboten kantun ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandaping pada Koko Prabu. Yayi Karna wis tak tampa banget nrimaningpun Kakang pangestuku tampanana Yayi Ngawangga. Nuwun inggih sangaten pamundi kula saengga jimat Koko Prabu. Paman Harya dipun prayogikaken. Inggih sinuwun Ngawangga kados mboten kirang prayogi. Koko Prabu Panyayah ron langking nyadang tumurun ing riris satemah kejawan ing mangsa labuh hasreping manah kula Gusti kula nampi ing dados rawuh paduka Koko Prabu namung wonten kuciwanipun sekedhik karana rawuh paduka kula mboten saged manembromo dhateng satataning anampi praptaning Nalindra. Awit saking menapa karana Koko Prabu ingkang boten paring cecul langkung rumiyin. Menawi Koko Prabu paring dawuh langkung rumiyin dari paduka tata-tata pekajangan wonten alun-alun. Hamedha titian krita kenton ingkang apantes. Sumawana kula dawuh dhumateng Yayi Banwati. Cacawis raka ingkang ngemu dedhe sedhah ingkang campurapu tirta ingkang hamawiraos. Saha kula dawuh nyawisaken tirta Sindustaman. Inong kami ciki dhateng ampeyan paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Ya jagat ya Dewa Bathara. Yayi Prabu kadangipun kakang ingkang dhahat kula tresnani. Dereng kasembatan pakurmatan saking paduka Yayi Prabu rumaos bontong raos sing manah kula. Eba-eba menawi kasembatan menapa namung semanten anggen kula mertinju dhateng negari Ngastina duh Yayi Prabu. Panganggep ping ngropong Dwarawati. Sowan kula wonten kersanipun Yayi Prabu menika tanpa beda kados kula wangsul dhateng negari kula piyambak. Ibaratipun kados maesa wangsul dhateng kandhangipun. Ingkang menika Yayi Prabu sanes candra menawa sanes warsa kapan Yayi Prabu mertinju dhateng negari Dwarawati angi calana ewet perkawet Durgama Sangga Runggi kaagema wonten rasa paduka Yayi Prabu. Nggih kaluhuran dawuh pangandikanipun Koko Prabu ambek bilih sanes wekdal Bari paduka saged ngabiyantara sowan dhateng nagari Dwarawati. Namung sasampunipun satata lenggah daya-daya kula badhe nyuwun dawuh. Wonten keparingipun ingkang pundi? Koko Prabu rawuh wonten negari Ngastina dinten menika. Yayi Prabu Duryudana. Semanipun ingkang ngraka ing Dwarawati. Ingkang sepisan mertinju dhateng kayuwanan paduka sumarambah para kula wangsa negari Ngastina. Kaping kalih kula dangung boten ngulingani dhateng gumelaring negari Ngastina. Kados menapa bombong kaworan bingah ra sing manah dugi kula ngulingani dhateng swasana negari Ngastina sakmangke. Ingkang petela saya tambah majenging swasana. Wewangunaning praja ingkang sampun dipun garap para narapraja ingkang sampun manunggal kaliyan bebrayanipun. Dene jangkep triwigata sing perlu Yai.
Swaning Rakapa ring dhuwur weka tanah sanes namung kajawian nuhun dhateng pamundhut paduka lumantar Paman Patih Harya Sangkun ingkang sampun rawuh dhateng negari Ndhurawati. Kados menapa kagiyating manah kula? Sareng kula tampin mawala saking Yai Prabu ingkang dipunaturaken dening Paman Harya Sangkuni. Sareng kula tupiksa Suraos sing kintaka Yai Prabu nimbali dhateng Rakanta ing Ndhurawati. Aduh Yai, selaminipun kula gadhah kadang paduka katemben menika kula nampi timbalan paduka Yai Prabu Duryudana. Kados kula gelak lampah kula sepisan dumugi. Kasesaning manah setemah kula mboten kabar paring-parintah lan paring dawuh dhateng para narapraja. Mila mboten nama moka. Menawi sowan kula mriki namung piyambakan lan wonten ing ngandherekaken. Duh Yai Prabu. Daya-daya kula nyuwun dawuh. Menapa wigatosipun parang paduka miji dhateng Rakanta ing Ndhurawati? Hanjrah ingkang puspita warup. Kasiliring samirana mre sekarak kadung ngas kandhanya maweh hararas arananing driya kaluhuran dawuh pangandikanipun Koko Prabu. Menawi ing mangke kula nyuwun keparingipun rawuh Koko Prabu lumantar Paman Patih ingkang kula kengken sowan dhateng Ndhurawati. Wonten ingkang dados wigatosipun Koko Prabu. Sanget penyuwun kula dhateng paduka Koko Prabu keparenga paduka kersa malih alam. Wondene kula matur mekaten. Koko Prabu wiwit rumiyin mila paduka mung tansah cecaketan kaliyan para kadang-kadang kula Pandhawa. Nanging inggih wiwit paduka cecaketan kaliyan Pandhawa, kula tingali boten wonten bebadenipun menapa-menapa. Malah kapara-para Pandhawa sami nilar dhateng kasusilan katitik. Sampun marambah makaping paduka dipun kengken kaliyan Pandhawa ing atasipun paduka menika Kadang Werda. Sanget anggenipun para Kadang Pandhawa mboten ngaosi dhateng jejering aspuh inggih paduka Koko Prabu ing Ndhurawati. Mboten namung cekap dipun kengken malah kepara asring tetombok kaliyan para Kadang Pandhawa. Ingkang mekaten kula sampun kajihna menawi para Kadang paduka Pandhawa mboten ngaosi dhateng Koko Prabu. Nyepelekaken dhateng paduka Koko Prabu.
Sanadyan paduka menika lair patos lila nanging Duryudana ingkang sanget boten lila menawi paduka Koko Prabu dipun celekuthak kaliyan Kadang Pandhawa kula sanget lingsem nyemarapi dhateng tumandanging Pandhawa anggenipun tansah andamel turangga kaliyan Koko Prabu ingkang menika Koko Prabu sanget-sanget panyuwun kula dhateng paduka Koko Prabu ingkang supados Koko Prabu Kasdewa pisah kaliyan Pandhawa sampun ngantos Koko Prabu makempa kaliyan Pandhawa wiwit dinten menika Koko Prabu kula suwun tetunggilan kaliyan Kurawa makempa kaliyan para Kurawa Koko Prabu ingkang sanget kula waosi Koko Prabu ingkang sanget kula bekteni kapareng paduka lenggah wonten Ngastina pinangka dados pepayungipun Kurawa Koko Prabu inggih namung paduka ingkang dados kitabing Prabu Duryudana sakurawanipun pisan kula mung tansah ngluhuraken dhateng paduka Koko Prabu babar pisan kula boten lila paduka tetunggilan kaliyan Pandhawa wonten ing mriki menapa ingkang dipun kersakaken kula tumuli badhe ngaturaken kunjuk paduka Koko Prabu asdening manah kula namung tuhu bekti kaliyan paduka Koko Prabu mumpung kula tasih kiyat mumpung kula tasih jumeneng Nalendra menapa ingkang dipun kersakaken namung kantun aba kaliyan kula mangke kula ingkang badhe mujudaken sakathahing pundutan saking Koko Prabu Yai Prabu Duryudana rakanto ngaturaken sanget agenging penuwun ingkang tanpa upami penayaya kejugurukan ukir sari keblabaran samudra madu bingahing manah kula semanten penganggep paduka dumateng ingkang Raka Ndwarawati ngantos keladuk pengendikanipun Yai Prabu ing atasipun kula namung jalma limrah parandene dipun anggep kitab kaliyan paduka Yai Prabu Duryudana inggih semanten kala wau nedahaken kasok ing katresnan paduka dumateng ingkang Raka ing Ndwarawati supados kula lenggah wonten Ngastina pinangka dados pepayungipun Yai Prabu Duryudana sakadang Kurawa kula badhe aba menapa kemawon Yai Prabu badhe mujudaken duh Yai Prabu nyuwun pangapunten kula menika ngantos sampun apal adaan ingkang sampun ate kelampahan menawi wonten tiyang kang nyungga-nyungga rumiyin wonten tiyang ngaturaken bebingah ingkang kathah langkung rumiyin menika adaanipun wingking sok wonten menapa menapanipun Yai Prabu mboten perlu mengkewet-perkewet menapa darunanipun Yai Prabu paring dawuh welas dhateng kula mboten lila menawi kula pinangka dados turangganing Pandhawa Yai Prabu maos lingsem nguwuningani dhateng tingkahing para kadang kula pangruwatan ing atasipun punika Kadang Werda namung dipun kangken kemawon kan para kadang kula Pandhawa Yai Prabu ngatingal wonten sandining karsa mugi kababarna dumateng Kang Raka mboten perlu mawi tida-tida Yai. Nggih. Kaluhuran dawuh pangandikanipun Koko Prabu. Menawi atur kula mriki wau mawi pamrih. Namung pamrih kula wau mboten wonten malih namung badhe ngluhuraken dhateng asmanipun Koko Prabu ing Ndwarawati. Inggih kados pundi Yai?
Koko Prabu mboten badhe kekilapan bincang badhe timbul jangkaning jagat ingkang sinebat Barata Yudha Jaya binangun. Isining Barata tanah sanes namung kajawi yudaning Pandhawa kaliyan Kurawa. Koko Prabu kula kathah petangan menawi minjang tumapak Barata Yudha para tamtu Kurawa badhe pikantuk kamimpangan ingkang sakelangkung kathah. Angeh lamun Pandhawa badhe mimpang kaliyan Kurawa nitik saking kathah ing jiwa menika kathah Kurawa tinimbang Pandhawa. Wiwit kina makina mboten wonten lelampahan ingkang sekedhik badhe mimpang kaliyan ingkang kathah. Ingkang menika Koko Prabu menawi bincang tumapak Barata Yudha. Purnaning Barata Yudha kula pikantuk kemenangan. Koko Prabu kula suwun lenggah jumeneng nata wonten negari Ngastina. Ngentosi pelenggahan kula. Ndhurawati mboten perlu dipun agem malih. Wontene kula sakadang cekap badhe lenggah negari Ngamarta. Pilaraning sawargi Pandhawa ing benjing. Menawi perlu, Ndhurawati Ngastina dipun dadosaken setunggal kagem kamuktenipun Koko Prabu. Kula trimah nglenggahi damparipun swargi Prabu Puntadewa kemawon ing benjang. Yai Prabu ngaturaken sanget ageng penuhun ingkang tanpa upami kepareng paduka badhe amipun Kakang Ndhurawati. Paduka njagaaken ing benjang Barata Yudha Yai Prabu sakadang badhe menang tandhing kaliyan kadang kula Pandhawa Karana. Nitik saking kathahing jiwa kathah Kurawa katinimbang Pandhawa. Kula ugi ngakeni Yai Prabu wiwit kina makina dumugine sakmenika. Mboten wonten lamakipun ingkang sekedhik badhe menang kaliyan ingkang kathah. Menika menawi dipun tingali saking tata gelar Yai Prabu Duryudana. Sasampunipun kula tampi panyungga-nyungga paduka dumateng Ngraka Ndhurawati. Nanging sakmenika ugi babar pisan kersanipun dipun sekseni dhateng para Kurawa mumpung taksih jangkep. Menawi Ngraka tasih jejeg anggen kula ngadeg tasih kiyat gumlawat mentang langkap kula babar pisan boten badhe nampi dhateng peparingipun sok sintena kewala kajawi peparinging Gusti kang akarya jagat. Menika Yai Prabu. Turta menawi kula manah ing tata lair Yai Prabu badhe nyekecaken ing Ngraka Ndhurawati. Nanging menawi kula raosaken tetila paduka badhe andhedher wisa dhateng kula. Paduka badhe anginumi racun dhumateng Ngraka Ndhurawati. Saha malih Yai Prabu Duryudana. Jagat menika boten badhe tentrem selaminipun menawi tasih wonten manungsa ingkang bebudanipun kados paduka Yai Prabu Duryudana. Nuwun sewu menika. Nuwun sewu Yai. Paripeksa kedah kula aturaken mekaten. Karana kirang pertites anggen paduka paring dawuh. Kirang tumata anggen paduka paring sabda. Kula menika sanes lari alit, Yai. Awon-awon kula menika ratu. Awon-awon kula menika asring sinembah dening para bebrayan negari Ndhurawati. Kula menika satunggiling manungsa ingkang boten wuru dhateng pelenggan. Kula menika saweneng titah ingkang boten wuru dhumateng kanikmataning donya. Kula saweneng titah ingkang boten wuru dhateng panyembahing sanes. Saha kula menika ratu ingkang boten minggah ompakan.
Yayi Prabu Duryudana. Paduka namung tasah gegadang benjang supados dados Bratayuda. Kula mboten nama badhe ngilani dhateng dadanipun Yayi Prabu ngepel mestakanipun Yayi Prabu. Nuwun sewu menika. Menawi kelampahan paduka badhe tanding kalian para kadang paduka Pandhawa menapa ingkang badhe dipun angge mimpang tanding kalian Pandhawa Yai? Benjang tumapaking Bratayuda menika ingkang badhe dipun taliti mboten kok perkawis kathahing jiwa menika sanes. Benjang semanci dados Bratayuda ingkang dipun pigunakaken namung kadigdayan boten saking kathahing jiwa. Sanadyan to kathah jiwaning para Kurawa. Ananging menawi pancen boten kesinungan kadigdayan, Yayi Prabu sampun to ingkang dipun tandangi Pandhawa. Nembe kabentu sing rata. Ing mriku kula kinten badhe prapting lalis wonten ing Rananggana. Nembe kesampe tralining gajah kula kinten badhe kamtaka wonten adyaning Rananggana. Ingkang menika Yayi kula nyuwun kanthi sanget dhateng paduka Yayi Prabu mbok. Sampun boten perlu ngajeng-ajeng dhatenging Bratayuda. Monggo kepareng menggalih Yayi. Tiyang perang menika menawi menang ya bakal dadi pindhang, menawi kalah mesti bakal dadi rempah. Menika mboten kenging mboten. Turut malih para kawula paduka sampun jeleh dhateng pasulayan, sampun tuwuh dhateng memengsan. Yayi Prabu ingkang dipun gegadang para kawula ing Ngastina benjang menapa supados saged gesang wonten samadyaning alam adil kaliyan makmur. Adil kaliyan makmur boten kelampahan badhe dipun kenyami menawi boten kanthi sarana mangun karsa bangun praja. Mongko sangunipun tiyang bangun mekaten kedah manunggal cipta rasa karsa lan karyanipun. Tanpa manunggal, tanpa rukun, kula kinten badhe gagal, badhe wurung. Nggayuh saliring reh menapa kemawon. Yayi sampun sanget-sanget anggen paduka gething dhateng para kadang kula Pandhawa. Sampun sanget-sanget anggen paduka beburu sengit dhateng kadang kula Pandhaputra. Menapa dosanipun Pandhawa, menapa lepatipun Pandhawa? Yayi Prabu paring dawuh maos ling semu ningani dhateng tingkahing Pandhawa anggenipun tansah kengkenan dhateng kula. Ing ngatasipun kula kadang werja. Yayi, sedeng kula ingkang nglampahi kemawon boten isin. Sedeng kula ingkang nglampahi menika boten wonten raos menapa-menapa. Paduka namung kantun mirsani kewala kok dadak mawi tembung lingsem. Paduka paring dawuh Pandhawa tanpa duwe kasusilan menika istunipun malah kewalik menika Yayi Prabu. Kula kinten ingkang boten tepung dhateng kasusilan menika sanes Pandhawa nanging malah Yayi Prabu Duryudana piyambak buktinipun menapa? Menawi paduka menika lair batos tresna dhateng kula, bekti dhateng kula, ngaosi dhateng kula. Kenging menapa kok dadak paduka kengkenan kalian Patih Sengkuni mboten paduka piyambak ingkang rawuh? Menika menawi nitik saking kawontenaning tata gelar. Estunipun sanes Pandhawa ingkang nilar kasusilan. Kula kaliyan Koko Prabu Mandura menika sepuh pundi? Sepuh Koko Prabu Baladewa. Menawi kula dipun kengken Pandhawa asring angsal damel mboten ate wangsul nglenthung. Nanging sareng Koko Prabu Baladewa dipun aturi dhateng Ngastina. Dipun kengken Yayi Prabu Duryudana. Lepatipun kapuri mala karamaken inggih kapuri nyongkoki wong sawangsul mekaten nanging kala menapa nate kedadosan. Namung kewirangan ingkang sumandang Koko Prabu Baladewa. Monggo keparenga mitang Yayi.
Dasaripun kula menika sampun purun dados pengawakipun Pandhawa. Mila kula nggih lahir batos lila lah gawa manah kula dipun kengken kadang kula Pandhawa. Sok kepareng nguningan Yai. Sampun marambah makaping para kadang kula Pandhawa labet dhumateng Yai Prabu Duryudana. Pinten-pinten gegeran negari Ngastina sinten ingkang saged majaraken. Namung kajawi kadang kula Pandhawa. Wiwit jaman Surya Kencanan. Prabu Surya Kencana lumuruk dhateng negari Ngastina sinten ingkang saged mangsulaken inggih namung Janaka. Nalika Harya Benggala ratune gajah nglurug dhateng Ngastina. Sinten ingkang mangsulaken inggih namung kadang Paduka Yayi Werkudara. Ngantos daup Paduka pikantuk Yayi Banowati sampun wonten permadi kula kinten gagah mboten kelampahan palakrama. Semanten labetanipun para kadang Paduka ewadene Yayi Prabu babar pisan mboten ngrumaosi dumateng kesaenanipun para kadang kula Pandhawa. Siang pantaratri ciptanipun Yayi Prabu namung badhe mitenah dhateng para kadang kula Pandhawa. Aduh Yayi Prabu menika satunggiling lampah ingkang klintu Yayi Prabu. Menika lepat. Menika lepat. Yayi Prabu, kula suwun keparenga Paduka rukun kaliyan kadang Paduka Pandhawa. Menapa Yayi Prabu kawon kaliyan Keyong wonten dedongengan kancil balapan kaliyan Keyong. Sepinten ta pelajaring si Keyong kumawani nenantang dhateng kancil. Nanging gegandengan Keyong sami Keyongipun menika sami rukun. Ing mriku temah saged dipun tata. Tumataning Keyong ngambabar kemenangan saged ngawonaken dhateng si kancil. Duh Yayi Prabu, ing atasipun Keyong sami Keyong kemawon saged rukun kok menungsanipun mboten saged rukun menika menapa mboten lingsem Yayi Prabu Duryudana. Yayi, kaparenga Paduka narimah dhateng panduming Gusti Kang Akarya Jagat. Awit manungsa ingkang tumita wonten ngareca padha namung dremyang nglampahi dhateng masesaning Gusti. Yayi, kataing tiyang ingkang gesang menika kula pamit kados gamelan slendro pelok. Kados tungguling gongso. Sanadyan to mawarni-warni, benten-benten swantening gongso. Ananging gandeng penggarapipun dipun telatosi. Inggih manut iramaning gending, manut nuting gending kang wonten, cengkokipun sae, wiletipun sae, memanesipun inggih papan, temah angrangin semantenipun sekeca dipun mirengaken. Torta benten-benten penabuhipun, bonang, imbalanipun sampun beda kaliyan barung. Lampahing barung sampun benten kaliyan lampahing gender. Makartining gender beda kaliyan swantening gambang. Yayi, parandene dumawahi ngendon menika mangke menika sampun gong menika inggih sami. Larasipun sami. Swantenipun sami. Menika nelakaken nadyan to tiyang gesang menika beda-beda. Beda-beda makartinipun, beda-beda wujudipun, beda-beda pedamelanipun. Namung nek sampun dumawahi ngegong, benjang badhe ngempa dados tunggal. Ngempa dados tunggal. Menawi ngantos gambir sawit menika sedaya gong gangsal, wonten ingkang mungel gong nenem. Sampun dipun catet kaliyan ingkang karya jagat. Dipun teliti. Menawi sampun rampung penabuhipun, ing mriku lajeng sami nglempak. Nalika sami nabuh sampun dipun teliti kaliyan ingkang karya jagat medal malaikatipun. Oh, si menungsa iki tabuhane klerune nggon iki. Kudune arep nampa semene mung dadi semene.
Iki jane sindenan iki mapane nggon iki gonge kudu iki. Kok digonge nggon kene? Iki mung arep entuk separo. Lan sak panunggilanipun. Ganjaranipun dipun terpagem kalian makartinipun piyambak-piyambak. Monggo pareng nguningan. Monggo. Wonten pesemon nanging nunggung nadyan namung sak tembung nanging nunggung